Ayo Mas Ubah nyanyi yo. Cancane iki mau. Weh, lemes aku dengerin. Kok nganti sliramu megatake tresno. Ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku ngedelongso kadung loro bos mulai langsung lemes. Mas Uban dan anaknya Mas, namanya siapa nih anaknya? Rizky. Yang kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinu rujet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saiki ne aku iki katon apa dek semono sliramu nate prasetyo susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya. Matur suwun sahabat nyanyi bareng-bareng yuk. Cancane salah sapa yo kok nganti sliramu megatake tresno pemuda baku ora nyono ora ngira yen saiki uripku banget nelongso Rizky Uban duh wong ayu emong welingku mring sliramu ojo tega welaso putra putrimu aku ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo Mas Uban hidup semangat yo asik. Pemuda Bagong guyub rukun selawase. Ibu-ibunya nyanyi dong kalau ada yang bisa. Cewek-ceweknya mana nih? Oh iya bagi lihat kalian semuanya. 1, 2, 3 semuanya. Cancane keren pemuda Bagong. Ake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso yo yo wong ayu mung welingku mring sliramu asik ojo tega welaso putra putrimu aku ora guna apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa. Baik
keren. Terima kasih sekali lagi Pemuda Bagong sambutannya.